Kemarin Gus Baha itu agak menyindir kita semua yang di Maulid Rasul. Gus Baha tahu Bu ya, orang tercerdas di Indonesia sekarang, yang menemukan 200 hukum fikih yang tersembunyi dalam Al-Quran. Jadi hukum fikih itu ada 1500, wakila 800. Dalam Al-Quran baru ketemu 500 gitu. Nanti kalau sudah full ketemu hukum fikih, insya Allah kiamat. Insya Allah ditiupkan sangkakala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, lulusan pesantren, bukan lulusan kampus, tidak sekolah SD, tidak sekolah SMP, menjadi orang tercerdas sedunia. Sedunia. Kata Gus Baha, aslinya maulid itu diadakan individu, bukan matungan. Kalau yang namanya matungan masjid mengumpulkan duit, bukan maulid namanya, urunan. Kalau ada lebihnya alhamdulillah, kalau kurang berantem panitia alhamdulillah. Nah, berarti Ustaz Taufik pada malam Iqbal pada malam hari ini yang sebenarnya maulid. Kalau memang digotong sendiri. Jadi ibu wajib mengadakan maulid di rumahnya masing-masing. Ibu bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid, ini bikin maulid. Pertanyaannya, kalau maulidur Rasul, rumahnya didatangi oleh Nabi Muhammad, kira-kira hadirin wal hadirat rumahnya mau didatangi Rasul? Semua orang rumahnya ingin didatangi Rasul. Dan rumah yang sudah didatangi Nabi Muhammad itu terkenal di langit sana dan terkenal indal malaika. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus, jenengan kiai kok pede kaya ora masalah. Lah piye kok masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan, Gus, ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah, sing ra cocok Pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah, ora cocok manusa ora masalah blas. Ya biasa mawon. Makom kula kok sekijentar kabeh ora ana sing ana. Sing ana Pangeran, ora masalah. Dalam paham Islam, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu an anzi halawata munajati dari Pangeran. Teng hadis qudsi. An anzi ayen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mek Pangeran. Sebab itu Rasulullah dawuh, dzaqatu amal iman man radiya billahi rabba wa bil islami dina. Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mek Pangeran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan lho ora enak mulang jamaah santri enak dosen, dosen gajine jelas, sak jame jelas. Nyai ra jelas. Salam templek kowe takono pira ora pantes. Lah ngono ngeluh terus. Ngono nak dosen yang ngeluh. Bener nak dosen kowe enak gajine jelas, tapi loyalitasnya gak jelas. Nah, santri kan wani mati, nah, masih sama wani mati demi dosen ini ngeluh pisah. Di bojo ayu ngeluh, ora enak di bojo ayu, rawan selingkuh, rawan disenengi wong. Kok di bojo elek ora enak di bojo. Nah, ora ono bare. Mane bener Pangeran diancam inna adzabina kok. Dia akan terkungkung terus oleh siksaku. Mergo ya mesti. Lho kula niku tenan. Kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula. Gus, jenengan kiai kok pede kaya ora masalah. Lah piye kok masalah? Ya misalnya ana sing ra seneng jenengan, Gus, ora cocok. Lah apa iku masalah? Nah, sing ra cocok Pangeran. Aku dikandani Jibril iku lagi apa? Masalah. Nah, ora cocok manusa ya ora masalah blas. Ya biasa mawon. Makom kula kok sekijentar kabeh ora ana sing ana. Sing ana Pangeran, ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhir kita ngeluh. Sare wanginya tenanan jebule wong ra cocok ngeluh, itu yang repot. Nek kula pede mawon, kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika. Kula ngalim, aku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di dhuwit. Aku nek ora di dhuwit malah meneng ae. Nek kula nu syukur. Pede kula nggih pede. Kula nggih mantu kula mati mlebu swarga, kula mbek Pangeran senyaman-nyaman ae. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indah dzonni napa? Abibi. Aku itu menurut penyangkaane kawulaku. Jika ana cerita nggih tenggene neraka niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga. Ditakoki karo Pangeran, "Kowe roh mlebu swarga ya kowe kula seneng ibadah, seneng apa, seneng apa. Wis mlebu neraka gak ngergane aku," jare Pangeran. Karena ngandano amal. Ning wonten tiyang ra duwe amal apik blas. Dilebokno neraka, mbek Pangeran divonis neraka. Bareng divonis neraka, wis kono mlebu neraka. Niku piye mlengak. Lho napa kok mlengak jare Pangeran? Oh, tak vonis sampai dieksekusi mlebu neraka mlengak. Saya tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula nak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran wis swarga. Pikiran kula niku. Lha kula nggih, zaman rong pati ngalim lagi, ndelalah niku seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki kiai nggih pede, jare wong cek kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula kiai ning Yogya, ngomponane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede. Nah, kula ditampani bupati pede cara kula. Bupati ada pejabat cara pangeran, ini pejabat cara pangeran, kula pede mawon. Kula riyen ditawari pengurus NU teng Kragan teng Rembang. Mboten nderek pengurus NU, Gus. Ya jelas aku NU ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran, ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu itu banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika Allah jelas-jelas ini vonis neraka melengak, melengak itu udah itu kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. ما أظن بك يا الله إلا خيرا. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pangeran divonis swarga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritanya Kanjeng Nabi. Ana رجل من بني إسرائيل iku dilebokno swarga mergo wasiat aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus nek dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok, lho kowe nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan mbek jenengan. Mergo ora tau ngamal apik. Iku mbek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lah. Wong nafsiri marai مخافة iku wedi, pas iku sungkan, sungkan mbek jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan ora mbek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idagoni napa? Sampai Abu bin Mas'ud itu ape mati niku ngomong do nangis muni. Kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu? وقد قال الرسول لا يموتن أحدكم إلا وهو يحسن الظن apa? بالله. Aja geman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon mbek pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim? Nak ngono ki Qur'ane ganti ae bismillah isa diikop ta apa ya. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahmanirrahim? Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim. Artinya akeh welas, ya ora akeh siksa. Kula nek santi-santi sing kelung tak dik. Lah nek kowe model kiai ngono lha apa kowe ada ngaji Ar-Rahman Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil bismillah sari ilhi hisab. Nah, kalau sering itu tak boleh. Lah jenengan perawat disalah. Ya ora perawat biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepuro. Oke, wonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nah, sing bodoh ini buatan kula berarti hikam sing bodoh ini buatan kula. Wonten wali donga teng multazam. Multazam tempat mustajab. Nah, karena dia wali mosok donga yo dhuwit ya ora pantes. Wali kok njaluk apa? Dhuwit. Njaluk dunya. Dongane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Ini ku kula slametno saking durakani jenengan. Dadi saurip-urip kula mboten nate maksiat teng. Jawabe pangeran anti. Lah nek ngono sifat Ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat Ghafur ku ora napa? Nganggur. Ya kita manfaatkan. Jawabe pangeran فأين أضع غفراني terus sifat Ghafurku tak ada kok. Endi? Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat, tapi karena sungkan pengen, bukan karena takut pangeran kok Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita tidak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono menghormati posisinya pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik di audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pangeran. Kulo wah, kulo wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zina. Andekan. Itu saya tak wedeni mboten dosane zina atau nyolong. Kulo nu wedi terus gak nyaman kumpul pangeran itu saja. أن أنزع حلاوة apa? Ya Allah, saya ini takut kalau sama maksiat kemudian di hati saya sudah merasa ada asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kulo niku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu, Bang. Kulo niku anggere ape ngeluh utawi ape maksiat saya tak wedeni namung setunggal. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau setuju mazhab-mazhab isyq yang kayak di Hikam, kayak di Ihya, di Juz 3 itu ada Kitabul Isyqi, isyq, sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pangeran ngeten, nak dalu. Ini perpak-perpuk piyambak, tapi kalau setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara gunung. Boleh watu sing gede. Lha iki tenan iki mboten mboten guyon. Ada kan wis nguwatek omongan plepak-plepuk. Tapi wali dene. Dadi wali mergo plepak-plepuk. Kula niku anggere tangi 3:30 nggih ngopi. Nggih tuku kopi sing larang. Ini Nescafe pokoke sing larang. Ya anggere bareng nggih ngopi. Kula jarang tahajud, nggih ngopi. Asik mbek Pangeran. Badan niku ya salat tak kadare pun. Kula niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah at-tadzallul billah wa ta'annus billah, al-istinas billah, wah nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu boleh waktu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Endi enake dadi raja? Dekne ku jangkal, ono dari raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, ndi bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede, enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng Ta'lim Muta'alim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladzah. Endi raja-raja, enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Ndak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng Pangeran. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri, iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng Pangeran, ya enak tidak. Makanya istilah Kanjeng Nabi, dzaqa tha'mal iman man radiya billahi rabba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak Pangeran ngono. Mergo dalil al alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Pokoke dene ana Pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nak mutaghayyir barang hadis. Nah hadis butuh moh. Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqa tha'mal iman, harus ada rasanya. Lah rasanya iman dimulai sampai nyaman mbek Pangeran. Radiya billahi napa? Rabba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innal ladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa? Radhiyallahu anhum wa radu an. Terus dzalika liman khasyiya napa? Rabbah. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini yang disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa 'anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan Pangeran. Orang mergo wedi neraka. Lha itu harus kita latih, ya, kita latih meskipun gak usah wiridan mau kaya ulama sing plepak-plepuk ning dhuwur watu. Lah jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jadi raja iku kan asike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Lah ngono ora iso munggah gunung liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disyariati rene. Jare sarai iku cerita, kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk kursine dhuwur iso ditek titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didak titik. Lah tapi kok edan? Kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang diting dhewean kok wong edan. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan, edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya diarani al-majnun fillah atau ning kitab saya itu jenenge jadab. Dia sudah ketarik sama Pangeran majdzubin. Karena kalau sama edan kan? Daripada kowe edan ngiler nikmati wong liya, aduh edan nikmati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Ndak usah sampai munggah gunung plepak-plepuk wonten ora usah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nikmati. Ya kayak paham wong tasawuf kan ngoten. SBY lah nak ngombe kopi, iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu ning pawone mungkin berbagai kopi pirang-pirang, mungkin kopi Brazil, Sumatera, tapi sing diombe SBY sing saiki alhamdulillah ya mesti sak cingkir iku. Lah nek dekne, tapi aku duwe beragam kopi, jajal Pak campur bareng terus ombe, kira-kira rasane piye? Ya artinya kan padha Pak SBY ya ngombe sak cingkir kopi, kuwi ya sak cingkir kopi. Ya wong poligami ya padha, misale bojone papat, paling dirasakno sitok. Ya padha mek kowe bojone napa? Sitok. Mulane cara wong tasawuf berasem sak gudang wis pangan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya, kearifan-kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nah, saat ini penyakitnya, mulane kula usul ya, para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalilnya kan ya namanya umat ya kita apa ya kita apa dengarkan kita apa. Murah bener di rumah itu dididik. Kula sering wonten tamu, riyen sering kula jadi tamu. Sakniki mun kapok, mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jadi tamu. Duh Gus, kula dadi kiai kapan sumpek terus wis perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten. Oh, pancen ngalim urung tutup. Ya tak among ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradu an. Ciri utama wong apik mikir diri dari pangeran ta ora. Ki pikiranmu diri dari manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji urung tutup. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas. Nah misalnya orang sing ngeluh, kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ora di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang? Pirang. Mulai dhuwit penting, penting di pangeran. Nah, penting pangeran ya wis wis di pangeran wis to. Soale di dhuwit ya biasa. Ya ora di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi, kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika napa? Sama ndelok teng manakib. Kaya apa mlebu Isa Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Isa Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika napa? Fadi sampai ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahimu nganti plebok nganti pirang lembar ngendikan ana salabul ahwal ana bahrun bila sahil. Asura Husain al-Khalat asrotan walau kuntu fi zamani la akhadtu biyadi. Husain al-Khalat itu ini sempat kepleset. Saya ngerasa periode mbak aku. Terus periode mbak aku tak selamat. Oh, cek ra kuat, mlebu cek terusno. Wa ana likulli man min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa akhudhu biyadi kulama asra hajan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggendaki aku sampai kiamat, nak kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya? Ndak, itu omongannya wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kula ngaji ngenten pede mawon, kula ora kuwatir disalahno wong liya mergo metodene ngene kurang ini kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nek Jibril ngandani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah. Nah, itu kan karwane nak ngono ya. Lah nek menungso itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong, Luqman Hakim ngandani anake mesti tok sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik ora usah peduli omongane. Wah. Lah piye Pak ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Barang jarang dituntun anake wong tuwa kurang ajar. Enak-enakan numpak, anake kon numpak. Anak kurang ajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki dintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik, dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita kan begitu. Nak duwe kiai intak jare sekuler, iku sekuler ora salah. Nak salah jare kurang wawasan. Ora ana bare to. Nak kaya Gus Dur jare sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunak khusuk jare kurang napa? Wawasan. Ora ana bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepen kuasaan. Dadi nek ora oleh. Ini harus kita latih. Sementing kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak, memang dari dulu Tuhan gedeng ambek wong ngeluh itu gedeng. Di situ disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khair. Lah senengane muni ngono. Sakniki mboten saged teng putih-putih repot gadah anak cilik. Jadi zaman ada anak yo anak, sing anak cilik dianggap problem. Engko nek dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah kowe ngomong ngene. Sakniki mboten saged tidak-tidak Gus fokus ngrumat anak Gus ben dadi capek. Apa susah aja di bahasa Islami sithik. Diajari Quran lho kula mboten, kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to. Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku yo seneng dolanan. Selesai to. Senengane kok ngeluh, mon anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok ora iso nguyah ora iso ngising. Wes sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei, ngeluh napa? Wa amma bi ni'mati rabbika napa? Fat. Mau cerita sing asik-asik kan. Koyo kula nyai mulai teng mriki kan sakniki ora tau lha kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye ora urusan. Gunane wong alim percaya pangeran.